Becak melaku nang gragal ya monine ebre-debre. Oh, becak bosok. Namure pada topol. Diganti. Pentile pada bosok. Diganti. Bane pada gembes. Diganti pompa. Siki pompa, Pak? Iya. Awas. Uwis. Is ngapa-ngapurung uwis. Ki, meneng bae. Meneng bae jebeki. Cit. Allah. Waduh, Cak. Pompane anu kelep anyar dadi mandan cemerces. Ger. Pisan maring sah. Iya. Ciut. Wong kan urung apa-apa malah kono wis ciut. Ora ciut urung ciut. Ora. Sing ciut engkono sing ciut kene ta ambak. Kene be ambak. Iya. Ayo Kang, padha andung maring kota mbok ana. Wong garep bali utawa garep lungan. Nyong arep ngandung becak mbok siji-siji juli gawan ya, mbok menawane lah. Iya, ayo. Aku nyepur ngesuk. Supir becak ngekon balik ngulon. Supir becak. Ya, manasiun, manasiun. Balik ngulon. Royak, royak. Buntun. Mujur, mujur. Sampean janjaren apa mireng apa mboten yo? Kula nggih mireng. Lah mirengane kok digrenengi grenengane kok si pilek kok malah mendel mawon. Mas. Non, kula nggih bingung kok wong sampean. Betul anu bingung. Lah bingunge si kepriwen? Wong kula ampun pinggir digrenengi. Kerang-kering mawon. Oh, grenengan. Melu mengene dadine anggar diceneng ya monine kering anggar dibalik kena ya kringkuk kaya pena yogan telesane anggarana rumusan kringkuk cepet alah ya dalem mas sampean mireng ge ulang ge mireng ya mali sampean nak mireng dilingak goreng ge mas nan tukang becak gemagus beko Siki kowe nang kene. Lah iya jajal, kenal burung wis malah gemagus-gemagus senak. Ya mawe mbudeg-mbudeg genah. Ya. Ya mesti balah. Wong apa? Bocah lanang angger ora gemagus, bojone ora asoi.
Mas. Non. Sampean niku sing dados penjaji estri lenjeh, godrek mentel. Bocah wadon nek ora lenjeh ora liakeh. Allah. Ya kuwi telesane anger ana wong madani melu be madani. Bocah wadon anger ora lenjeh ora liakeh bangsane gragol reok bruk. Jan. Ya. Allah mendem jae. Wis. Apa sih? Menung bae mendem jae. Iya. Ya. Telah kumpulan lambene. Ya. Ala jengkolan. Jengkol-jengkol lah. Kepasang na putra ngaring. Patang telah kemora mesem, terima mesem dhewe. Pasang. Meneng bae. Meneng bae. Meneng bae jawab ki. Pasang jaring. Mas. Ya. Ngandel apa ora? Mulane pemuda-pemuda siki sing sregep pada pasang komanco. Ayo gue dadi mandan semerbeng ana wong liwat ya di cilingak-cilingak. Ya kan mau si mambu. Ya. Sampean kok saja kaya kok komen terus kaya kan pros. Jan, lha kuwe ya member bae. Wong genanu patang telekem tek nggo kabeh ya telekem saya. Ya Allah. Allah sih mendem jae. Wis. Aku tedak turune wong Jawa. Ahli maratapa. Aku nang kaki ninine wujud canggah pareng. Ya. Diparingi kasihan guyang jaran. Dereng aja guyang jaran. Apa sih? Jaran guyang. Oh, jaran guyang. Iya. Rapala pitung lanjan ora ngentel terima ngentel dia. Bangsane kasihan kebo kepetek. As. Cebol minger. Alalala. Bangsane dhewek. Awas meneng bae. Meneng bae. Meneng bae. Meneng bae. Mas. Ya. Mandel apa ora? Yo. Dalam mas. Nah, sampean niku mpun mantun jengkel. Kula mboten jengkel. Lah mangkene iki di tanggal di kok mungkel mawon sampean. Wong kula mangkel teng sampean. Lah mangkele kepripun? Kula ndarani lenjeh kon. Lah sampean dhewe ngarani teng kula Gemagus. Lumrahe bocah lanang Gemagus. Iya. Kowe ya bocah lenjeh, bocah wadon lenjeh. Telah. Nggih, yuk. Sampean anu ajeng pundi saking pundi? Kula. Nggih. Kula ajeng teng Banjarwaru, Mas. Teng Banjarwaru? Nggih. Lho, teng Banjarwaru teng daleme sinten? Ajeng Pados Lengger. Oh, Pados Lengger. Nggih. Lengger sinten? Lengger Admi. Lengger Admi. Nggih. Oh, sing wonten Badude Katur nggih? Nggih. Oh, nggih kula. Kula semerto nika daleme Admi. Jenengan kenal? Kenal. Kula jujugaken mereka purun apa mboten? Nggih, purun mungkin kados niki. Carane wong Jawa kiye kudune ya kenal-kenalan. Sampean niku gadhe jeneng napa mboten yo? Lah napa mboten digunani? Lah nggo ngapa? Bocah lanang siki ora tanpa guna nggo ngapa? Ngelirik bae sing kiwes slerek pitu. Polang kabeh. Sing tengen ngelirik selerek sanga kembang asem. Nggih, yuk. Dalem. Sampean namine sinten? Kula. Nggih. Kula Siti kok, Mas. Sampean Sliti. Siti Sliti. Siti. Oh iya. Sampean Siti sinten, yuk? Kula. Nggih. Kula Siti Asoi. Waduh, jamane jaman kemajuan. Nggih. Notaksa. Ayo. Awas. As isi, as iti, siti, ala sit, celiti, asoi, asoi. Lah sampean ajeng teng Banjarwaru temenan yo. Nggih kok. Lah sampean ndawek nek ajeng becak teng becak kula niki. Sepinten regane? 200. Larang temen. Ya nggih mboten larang. Aja mlaku bae karo nyong, Mbak. Lah aja kaya kuwe brayan munyu sing nemu dingin malah. Ngawis angsal mboten. Ngawis pinten? 300 dibagi 3 doso. 300 dibagi 3 doso. Ya yo makat sah. Ayo, lah.
supir peti. Niki malah karun jivit. Lah niki sih kepripun yo? Pripun sih? Arto 300 dibagi 3 doso. Giulien sama ibu punjul saibot. Niki sih kepripun niki tesi kurang kata. Gila ras kok. Niki kok malah ming 10 galon niki. Ya bener. Niki gak tumbas. Cau mawon menanyes. Thank you.
Oh,
penggawe olo gunane wong luput. Lo aja nyanyi Agni Atemahan Tirto maling arto thank you.
Senenge wong ora keturutan, butuh apa-apa ora nyanding, sandang pangan dadi kurang, awak lemu dadi garing, ora kaya wis-wis kabudayan manggung terus, anane pacoban saking kersanipun Gusti.
wabah corona enggal ical. Ring jam bangsa kale foto aja ke apa sing nganggo mampir mas rapat ayo mampir mampir mangga mampir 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 kemis rindu kasih ya lelak gantor sabdina sabdina kamu masa bosan mari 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 sing mana tena mau kapan anjur jaya dengan nyambut kami Ayo mek, kowe
sange. Mampir mas, mangga mampir, mampir mangga mampir. Maestro apa buatan mampir, mampir. Ada saya, ada dulu dulu dulu. Arah akhirat depan.
Tandinge. Lah ya kathah liyane sing luwih main ya ngaduh lah cocokane. Nggih. Syukur-syukur. Bu Sophia, disekseni luhur mriki lho. Nah. Bu Sophia. Nen. Niki pilih polisi Mas Agung wis mandiraja mbok kajeng nyumbang langgo dipun undang monggo. Nggih, mangke gentosan. Nggih. Nggih, mangke. Oke, rondo telas dipun tenggo. Nggih, dipun tenggo sawetawi sasampunipun mangke wonten nyidam sari. Monggo dipun lajeng Ibu Sophia. Oh,
asramane tetep semonten jai pong sing nampani tung tak blang tung tak ndang. Nah Yunet Purwase Jati
Wah Surya lan Tengasuhon kasirat pun lan ada puncak angkoso bumi bengkah prah Dewi Hoyo te Hoyo te Banyo Potro wayahe badute kon metu wayahe badute kon menghibur karo panjenengane bapa musiman sakeluarga karo para tamu-tamu undangan ayu ramane digawe kena blentrung kulon ya kae ditok kenapa wis dadi empurung kuwi jam 2 ki mat ayo enggal-enggal metu ditok kena piyodo kaya apa ayo ramane tinggawe kena blendrong kulon mene badu teh metu ya tinggawe kena blendrong kulon men badu teh metu mangga ya Allah ya kakai pating krembyek pating krembyek bong ding bong jur bong ding bong jur sar niin badute metu aja dit malah metu lah di arena ya kakai ya nu cokakan barang oh, orang min kon joget disit min, oh iya, ayo min detak datang. Aus. Nggak ada lah, ngerebut duitnya metu, tadi kopinya metu kok. Kaya-kayanya buat duitnya terus kekau dalam. Maksudnya? Iya, macet lah. Oh iya, cecer. Ngiping, make. Maka, ayo mas, kumi. Ditarik. Hey, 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 hey,
karo badut wis poel. Kang sana gede banget, ge. Ge, siki dong badut dong ora gledi kayu, dong badut. Aja sana. Deh, badut tua dak kesuwen selek pegak oleh gendange kotot banget. Pengendange nom. Ya melu pengendange kok. Apa ya? Ya iya. Lenggere nom. Rika tua dawek. Nom. Nom mau karek dandan mandan dia mandan ora. Dadene? Badut kabeh nyung ya bingung. Kae badut. Penayagane dalange kok. Lagi ya badut. Kan Jakarta. Penayagane dalang kukuh Bayu Aji. Kae badut Bambang. Kaki lentok. Mas Yam lho kae bocah kae. Jamane nyong badut kasih cilik. Angger kesambruk selendangku kayak seneng banget di bulan aja kita dipakar yang gending kayak pakar pikir lah. Ya pakar pikir. Kaya Trisno sih dari MC terkenal. Terkenal. Badut, badut ya. Yo, badut agar lengger itu mis nemu orang pas. Kasing dinglu bahas apa gue? Badut. Wan, marmengnya nih Wan. Caranya mandan ngormati badut kok kae. Ngel gole gekong. Iya. Sandim, kembaranku. Iya. Persis. Iya, persis banget. Iya, ngerke. Ini siapa? Ilmi. Iya, Ilmi. Iya. Gue ya badut. Nomornya negara dandan yang bingung badut kabeh nasi kepri. Iya. Iya, kepatolapan kabeh-kabeh di blok. Gak sesep teyeng-teyeng aja, Mak. Emang jenenge lengger iki genepe badut. Heeh. Kae siji kaya badut. Badut. Badut yugo. Ayo Mas, anu Mas Badut maring Banyumas. Apa sih kae iki? Cetak dang-dang. Ngutak-ngutak. Nyong mau barang nganggo kacamata weru lengger barang tek copot koto ayam. Ora weru lengger. Ora weru. Suka aja weru. Budane ya ngaburane Tris mbok nyong dandane alise dendrek. Wong siji dhuwur mengingsur mau kok. Barang orang nganggo kacamata iki mata neron ning anggar weru lengger pating kemletik iki lha yo. Lha yo. Ki sing kek. Kalak wet. Deneng galak lengger muntok. Ancring anu pancen anu lengger cocokan digalaki dadi cepet dadi galak maksud. Ya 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 galak ya. Kolok. Kowe maning. Ya sih. Lah wis mandan lomba anger kowe, anger kowe mandan lomba. Nyong nyong karo nyalu karo ndeleng lagi. Kowe kuwi teng. Ya sing bae iki sing aja. Ya sing aja kowe. Jogete aja nu iki siko. Pendem. Lengger-lengger kok aso jare mbok koga jinang jero iki. Uling lengger sing mandan banter sing nonton ngomong Mas go lengger sing mandan keras lho cukit iki. Bukan koga iki. Ya nyong ngomong ambokan lagi sih ya men aso-asoan bae kaya kowe. Ora ya. Ayo ayo ayo. Segerek, seneng be, seneng lah. Akhirnya seneng renyong. Kae. Nyong ora. Nyong mentang-mentangan lu aja cilik malah keleke dijubel nama ring laiku lah. Caranya kesu barang domong isi. Dik. Dun. Supaya wene mambune rasa apa supaya wene. Kayak keong mati. Ya lu iya. Kayak keong mati kan mambune kayak kae. Kayak mambu belet lah. Maning-maning ngajak kelek di sini. Go omong iya. Hormati karo badut ya. Mosok kudu main-main gor-gor ngabu kelek sing diweken. Ya iya. Ya wong kadar kelek lengger kuwi tuli anu wangi iki kok protes. Saya wong wangi-wangi ya wong wangi kelek ya ora main. Ya wangi apa-apa sih penting wangi, Mbok. Angger raine lah mbok mambu-mambu brengus kena dirasakan wong kelek. Ala kadar badut tua ya wis mambu lemah iki, Be. Ya. Ya cakanya gue par. Wayang ngenyek. Mambu lemah be. Barang tak kundang nyong anu baju tora belaka. Belaka pribe. Da mau calungan korona nambong barang nyong nang jero karo dandan karo donga.
pada medak, pada medak. Temenan, kasih ngerok madame pada bubara sidak. Diterusakan mawon monggo kudu. Anu kenang apa ora gue lah. Iya, adol mbok menapa. Iya. Mbok ana entuku ya. Mbok ana sing. Helah bomaning. Ki pacitane kumplit, anak keju barang. Iya. Kejune sih yang gede kletak yang. Keju rasa coklat kae. Ya iya. Cilik-cilik ya. Cilik-cilik kok wani. Alah. Jar kayaknya kakinya mantan gelem melek. Jar kayaknya mapan kan main. Tangi ya langsung ya. Pikirannya maksudnya. Oh iya. Cicil. Nyong tetep tangi karo kowe pikiranku. Nyong dengar kayaknya melungsungi maning yang main ya. Iya. Kok lanjut. Weh. Melaku bewis kotak aja gue gane. Yang mau kan wis ngomongnya ngeru orang nganggo katok. Apakah karo kacamata kan kotok ayam? Iya benar. Jadi ya kesandung-sandung. Kari Dita urung. Sing Dita sing ngintik ya. Gue sing galak banget mau nyoba karo dikrumpuk. Jajal maning karo Dita. Ayo yuk karo Dita yuk. Ajek ya? Dita ajek bae ora gelem. Ora ana perubahan. Ora ana perubahan blas sama sekali. Kawaring ICU. Ya ora si datangi kakine ya. Meneng bae lah dile ada meneng bae. Iya kok dile di mantan berantas sending kakine. Gedut. Nun. Sebabe Mbak Dita kebiasaan ngelayani badut kaya kasih ngelayani ke badut gari mati netok mbok. Kok kaya gue? Lah nang apa ora digawa badutmu? Badute doko nang omah. Oh kaya kowe. Iya. Dita yo de badut. Yo duwe. Saya ini kok. Ki ya duwe ki. Duwe. Nyar delenge main kok kaya mentek-mentek bunder pisan. Ning ora gisi ora. Ya ora kepengin maksude ya wong main kok. Ning aja kelem mesin jandarane gisi nang sing adadang. Nyong age. Apa? Nyong lagi nyoret lagi sing adang kok nemoni mas kelenggere kon mandan keras joget aja kayak mana nunggu gisi jadi aso ngomong aja kue aja maring di Banyumas na maring Banyumasan ayo Mas Gumin ya.
lalale. Ya ya ya. Cintek banget gumin dong iki dak ngedeg acara gemen dong iki anu tembangane. Iki kacu kacune sapa kacu biru kabur kanginan. Kutril Banyumasan. Mat ditambani mat. Pamintaku. Ki sing metu ngendik ya? Kene apa kono? Kono bae lah nyong. Ora mung kayane ki nyong anu keliwat gulune Rika metu nang kene kok. Oh iya. Kena nyong percaya karo Rika dadi bisa mencolot putra, mencolot nganah kaya gue sini. Mencolot. Bisa suara, ya orang pendek temen dadi dalang. Dadi suara melaku darah ya, oh bisa. Aja di deleng wadone. Aja di deleng wadone. Kualitase. Kan nyayin kene urung tau nanggap. Mudana kita. Kanu. Tek promosna Domong. Pak Paryo ngendikane esuk Bu kapan-kapan sadranan kok ibune mayang nang kana ya Bu kaya ku gemiye. Kang Dasum juga wis enggal nyepiti mau wis ngomong. Kira-kira iki karo luhur-luhur kene. Kira-kira pira ya undi karo. Nah, pira biar orang ngasih. Nah, mulane esuk anggar nyepiti ya gar nanggap kok. Ya mantu. Mulane si wani ngomong kaya kuwi jebulane ora dua anak lanang. Nggo mantu, mantu. Oh iya mantu, mantu. Oke. Nimas itu asih. Atu truntutan sararuntungan. Suara lanang, siki suara wadon. Eng sarina. Pak suara lanang kondur apa? Oke moh ginggang. Datan kinggang datan sarambut tak mau berpisah walau sehelai rambut terjemahane lamon ado caket ingati meski jauh di mata namun dekat di hati apa itu? Udel jauh di mata dekat di hati yen cedak tansah mulat sido jika dekat aku terpana dan semakin cinta semakin selamanya dibajuke pindo mimilan mintono. Kalau ini di kamus tidak ada. Mimi mintono apa? Iya. Ayo bareng nimas hana tepi wajib si Mas Rojen. Ayo. Nyong kepengin krungu Rojen. Lo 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 lo.
Nyuwunan lagunipun Megat Megot. Nah, nggih. Apa enggak nek kudu di wae Megat Megot e? Apa isiana nu? Hah? Anu wis lawas banget apa isiana? Wis, esi wae. Esi dibenahi nang Rika. Ya salat ni ora pada bentu ora dihukum ora do mae to, nggih. Ya, wong nanya anu ketriwal mbok mari ngendi? Asik. Ayo lur Megat Megot. Jantua melu megot, idap-idap gawe.
sahabat sehat bombong banget yo kanca padha enggal krungu lagu Banyumasan kamamang ger ora melu megat mego kendange trampil banget suarane janda kayak klawer metu. Ya iya. Ya omong guna apa maning wis dek pancing-pancing. Suwun Kang dah jan. Wis sing gayeng iki tak arep nak dah pada bae bombong. Kinopita Kang ko Yeah.
ke bareng wi. Tenang ge, monggo dilajengaken. Heeh. Nek Mas goyat karepe cepet kutul. Tapi wong balik engko bareng. Manuk bebek pating jromet tiyet rara patan terut-terut ngapang kering sebirang-birang Kepala.